Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in amma ba'd. Kajian fiqhul muqaranah menggunakan kitab Bidayatul Mujtahid. Kita lanjutkan. Kita memasuki al-babus tsani fi ma'rifati talaqis sunni minal bid'ai. Utawi bab sing nomor loro iku ing dalem ngawruhi talak sunni dari talak bid'ai. Ajma'a wis sepakat sapa al ulama ala annal mutalliqa satune wong sing nolak li sunnati maring sunnah fil madkhuli biha ing dalem wadon sing wis didukul huwa ya al mutalliq iku allazi wong yutalliqu kang nolak sapa allazi imra'atahu ing bojone allazi fi tuhrin ing dalem masa suci lam yamassa kang durung jima utung demek ngono sapa rajul ha ing imra'atahu bihi ing dalem tuhrin talqatan wahidatan kelawan satu tolak wa annal mutalliqa lan satane wong sing nolak fil haidi ing dalem mangsa haid awit tuhri utawa ing dalem mangsa suci alladzi masa kang wis jima ngono sapa mutalliq ha ing imra'atahu fihi ing dalem at-tuhr iku ghairu mutalliqin wong sing ora nolak li sunnah wa innama ajma'u ang bisnis pakat sapa ulama ala hadza ing atas ikhlas takrif definisimu lima krono hadis sahabat wis kuat tetep apa mah min hadis ibni umar annahu ya satune ibnu umar iku tallaqa wis nolak sapa ibnu umar imra'atahu ing garwane ibnu umar wa ya halilta imra'aiku haidun laki haid ala ahdi rasulillah ing atase zamane rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala mengundikan sepon nabi murhu merintahno sepon sirahu ing ibnu umar fal yurajik mengko supaya ngerujuk sepon ibnu umar ha ing imra'atahu hatta tathura singgo suci sepon imra'atahu summa tahiba nuri haid sapa imra'atahu summa tadhura nuri suci sapa imra'atahu summa insya'a nuri lamun ngarepake ngono sapa ibnu umar amsaka mongko mempertahankan nikahe sapa ibnu umar wa insya'a lamun ngresake sapa ibnu umar tallaqa mongko nolak ngono sapa ibnu umar qabla ayyamassa ing dalam saat dengan jima sapa ibnu Umar. Fatilka mengutai mengkono kabeh mu al idah tu aran idah. Alati ya idah amaro. Wes perintah sapa Allah Allah. Antu tolako yang to nolak. Antu tolako yang to ditolak. Lah kronok maring idah mau sapa an nisa'u bucu-bucu wadon. Waktala pulan suloyo sapa ulama. Min hadzal babi sangkilah bab fi salasati mawadhi'a. Ing dalam telung panggonan al mawdhi'ul awwalu, utai panggonan sing pertama iku hal min syarti apa to iku termasuk syarate. Sunni mau alla yattabi'a utai yen to orang ngikuti ha ing tolak. Tolakon ing tolak meneh fil iddati ing dalam masa iddah. Basani utai nomor loro iku hal mutalliqu. Apa to wong sing nolak salasan kelawan telung tolakan. Akni ngersake sapa ingsun bila fi salas kelawan lafal telu iku mutalliqun termasuk wong sing nolak li sunnah di bareng sunnah amla. Wasali sultan nomor telu iku fi hukmi man. Ing dalam hukum man hukume wong. Tolak kang nolak sapa man fi waqtil haidi ing dalam wektu haid. Dadi ngeten nggih. Tolak iku dibagi dua jenis.
dipandang dari aspek apakah orang itu, suaminya itu bisa merujuk istrinya apa tidak, menjadi tolak roja'i, ada tolak bain. Dipandang dari sudut yang lain, apakah itu sesuai sunnah apa tidak, maka tolak itu juga dibagi dua. Ada tolak yang disebut dengan tolak sunni, ada tolak bid'ai. Tolak sunni adalah ketika seorang laki-laki mentolak istrinya dalam keadaan suci. Dan ketika masa suci itu, si suami belum sempat menjima istrinya. Berarti tolak bid'i sebaliknya itu. Tolak bid'i, tolak yang makruh kurang bagus itu adalah ketika seorang suami mentolak istrinya di masa haid atau di masa suci, tetapi di masa suci itu istrinya telah dijimaknya meskipun sekali. Ada hikmah sebenarnya ketika tolak itu dilakukan secara sunni, yaitu ditolak, di istri ditolak dalam keadaan suci. Pertama, antara lain, wong iku nolak iku nak di masa istrinya suci, iku tolake tenanan berarti. Sangat tenanan. Kenapa? Wong dalam keadaan suci dia bisa berhubungan dengan istrinya, kok ngantek ditolak, ya berarti dia ini tenanan. Aku pengen pisah. Tapi kalau dia nolaknya ketika wanitanya, istrinya sedang keadaan haid, bisa jadi hanya emosi sesaat. Tapi yang udah ini saat haid kan orang iso memanfaatkan istrinya, ya. Jadi mungkin iso uring-uringan. Karena uring-uringan, jadi bisa terjadi emosi sesaat. Makanya itu disebut tolak bid'ai, katanya. Yang kedua, hikmahnya ada tolak sunni itu. Orang yang mentolak istrinya dengan tolak sunni, di samping tadi ada harapan apa? Tidak jadi nolak. Mamane wong ketem-ketem arep nolak bojone nalika dalam keadaan masih haid. Bareng wis suci, ilang emosine, akan gak sida tolak, ngono lho. Wong tolak iku barang sing berat. Ora kena godolanan tolak. Dampaknya besar sekali. Bisa jadi dengan ditunda. Engko wae tolake nak wis suci, bareng wis suci dipikir-pikir, wong wedok iku nak lagi haid iku kan kadang-kadang wis ora apa ora adus sambune badhek ra enak ira. Terus yang wedok dhewe kadang haid ngetokno getih iku keluarnya tidak lancar, haidnya hawane uring-uringan, malah uring-uringannya dilampiaske ning bojone lanang. Lah bojone lanang tambah emosi. Diamuk dene pas kantor ya diamuk mbek bendarane kantor. Toko mah diamuk bojone wedok ya tambah dadi to. Nah, makanya ditunda engko nak wayah wis suci wae. Keadaan wis tenang kembali, bojone ora uring-uringan. Jadi mungkin malah enggak jadi tolak. Iku hikmah adanya tolak sunni dan ada tolak bid'ah. Tapi ini nanti akan ada persoalan. Wa ammal maudhi'ul awwal wa ana putih panggonan sing pertama iku fa'inahu mausatun ulama iku fa'inahu mausatun kelakuan iku ikhtalafa sulaya fi indam al maudhi'ul awwal sapa Malikun wa Abu Hanifah wa man lan wong-wong tabi'ang ngikuti sapa Malik lan Abu Hanifah tabi'ang ngikuti sapa man huma ing Malik lan Abu Hanifah faqala mau ngendikan sapa Malikun min syartiha iku termasuk syaratnya sunnah, tolak sunnahmu. Allah yang tabi'a utawi yang ta orang ngikuti ha ing tolak sunnah fil iddati ing dalam iddah
tolakon akhara ing tolak yang lain. Wa qala ngendikan sapa Abu Hanifah, in tolaqa lamun nolak ngono sapa zauj ha ing zauja inda kulli tuhrin ing dalam saben-saben masa suci tolqatan lawan sak tolakan wahidatan ing siji kana moko ana ngono apa tolak kana moko ana sapa zauj iku mutalliqan berarti nolak lis sunnati maring sunnah. Wa sababu hadzal ikhtilaf iku hal min syartihi hadzal talaq. Apa ta iku termasuk syarate ikilah talak ayyakuna utawi ento ana napa hadzal talaq iku fi halati zaujiyati ing dalam posisi masih sebagai suami istri. Ba'da raj'atin sa'usir rujuk. Am laisa apa ta ora ana apa syarti hadzal talaq. Amlesa apa tora ono apa ayaku nafi halati zaujiyahmu iku min syarti termasuk syarate hadat tolak. Faman maka utai sapane wong iku kola ngendika ke sepaman huwa utawi ayaku nafi halati zaujiyah iku min syarti termasuk syarate hadat tolak. Kola mau ngendikan sepaman layujwi orang ikutiha ing asunnah apa atolaku tolak al-muttabi'u kang ngikuti. Jadi yo mestinya apa jenenge ora diikuti tolak lagi. Nak diikuti tolak lagi, nak cara Imam Malik uga klebu tolak sunnah gitu. Wa amal maudhi'u tsani ana pote panggonan kedua. Iku fa inna malikan maka satune Imam Malik. Iku zahaba milih sapa Malik. Ila annal mutalliqa maring satune wong sing nolak salasan kelawan telung tolakan tapi bilafzin wahidin kelawan satu lafal iku mutalliqun berarti nolak li ghairi sunnati maring selain sunnah. Wa zahabalan milih sapa Asy-Syafi'i ila annahu maring satune mutalliq iku mutalliqun berarti nolak li sunnati maring sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sababul khilafi utai sebab selainnya fukuha iku mu'aradatu iqrarihi oleh nentang penetapane jenabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lil mutalliqi kang wong sing nolak baina yatehi ono ngarepe jenabi salasan kelawan tolak telu fi lafdzatin wahidatin itu satu lafal lima fuhumil kitab nentang maring mafhume kesimpulane Al-Qur'an bi hukmi talqati salisati ing dalam hukume tolak yang ketiga. Wal haditsu utai hadis allazi staja kang gawe hujjah bi kelan hadis sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i huwa ya hadis iku ma hadis sahabat tetep apa ma minna annal ajlani saktumne al-ajlani ku tolako wis nolak sapa al-ajlani zaujar zaujahu ing bojo wadone ajlani salasan kelawan tolak ping telu bi hadrati rasulillah ana ngarsane rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'dal faraghi sause rampung minal mula anati saling supotolian pola ngendikan sapa Syafi'i balukana mengkolamun omono ono apa niki wau peristiwane ajlani iku bid'atan bid'ah lama akorro mongko ora bakal netepake hu ing niku wau masa batam ajlani mu peristiwane ajlani mu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma malikun ana penuta Imam Malik iku falamma ro'a semangsane ningali sapa Malik annal mutalliqa satune wong sing nolak bila bisalasi kelawan lafal telu iku rafiun ngilangi lir rukhsati maring keringanan alati ya rukhsah ja'ala wis ndadekake ha ing rukhsah sapa Allah fil iddati indra masa iddah wala mengundikan sapa Malik bihi ing dalem niku wau mutalliq bila bisalas innahu saat menolak
laisa ora napa tolak iku li sunnati maring sunnah. Wa ta'zara lan gawe alasan sapa ashabuhu sahabat-sahabate Malik anil hadisi sange hadis sing diriwayatke Syafi'i sing disampaikan wong Syafi'i mong bi annal mutala'ina ini lan satune wong loro sing supotolian indahu ana sandinge Nabi iku qad waqa'at temen wis terjadi apa al furqatu perpisahan bainahuma antarane mutala'inen ming qibali tala'uni saking arahe saling supotolian nafsu ing awak dhewe ne apa awak dhewe ne nafsihi yo yo zati tala'un nafsi ya zati talaut bahwa ku amaku terjadi apa tolaku tolak ala ghairi mahali ono selain panggunaan tolak falam ya tasif mengora kesifatan apa tolak ni wau labi sunnatin ora kelawan tolak sunnah walabi bid'atin dan ora kelawan tolak bid'ah wa qawlu malikin utai pengendikan Imam Malik wallahu a'lam iku azharul wih cetha hauna indam kene min qawli Syafi'i tinimbang pengendikane Imam Syafi'i. Bismillahirrahmanirrahim. Hukmu man tolaka fi waqtil haid wa amal maudhi'u salis wa ana pun panggonan sing nomor telu iku fi hukmi man ing dalam hukume suami tolaka kang nolak sapa man fi waqtil haidhi dalam waktu haidhi bojone. Fa innan nasa maka satun menungso iku ikhtalafu padha sulaya sapa annas min zalika saing munalah fi waqtil haid mau fi mawadhi'in dalam beberapa panggonan minha iku setengah saking mawadhi annal jumhur utai satune jumhur mayoritas ulama iku qalu ngendikan sapa jumhur yamdi terus berjalan apa tolakuhu tolake zauj mau nolak bojone nenggone wektu haid tolake tetap jadi tapi makruh masuk tolak bid'ai ngono. Wa qalat ngendikan sapa firqatun satu kelompok la yunafadhu ora dileksanake apa tolak wala yaqau lan ora terjadi apa tolak waladzina utai ulama qalu kang ngendikake sapa ladzin yunafadhu dijalanke apa tolak iku qalu padha ngendikan sapa ladzin yuk maru diperintahke sapa zauj. Oke, tolaknya jadi tapi diperintahkan birroja'ati kelawan merujuk. Waha ula utai mereka iku iftaraku podob berbeda sebuah ha ula firkota ini kelawan dua kelompok. Fakomun mengkotai satu kom kuro'au berpendapat sebuah kom anna zalika sa'amninu yuk maru birroja'ah mau iku wajibun wajib karena wajib wa annahu lan satune zauj iku yujbaru dipaksa sapa zauj ala zalika ing atas semuna rajaah wa bilan kelawan wajib lan yujbaru mau qala ngendikan sapa malikun wa ashabuhu wa qala ngendikan sapa firqatun bal yundabu balik dianjurake apa ila zalika mangkana rajaah wala yujbaru lan ora dipaksa sapa zauj wa bilan kelawan yundabu wala yujbaru qala ngendikan sapa Syafi'i wa Abu Hanifah wa Sauri wa Ahmad waladzina utai ulama aujabu kang majibke sapa aladzin al ijbara ing dipaksa kan rujuk iku ikhtalafu sulaya ono sapa aladzin fi zamani ing dalam zaman aladzi yaqau yang terjadi fi dalam zaman apa al ijbaru pemaksaane faqala mengendikan sapa Malikun wa aksaru ashabi Ibnu Qasim hiya Ibnu Qasim wa ghairu lan yan Ibnu Qasim yujbaru dipaksa sapa zauj kon rujuk mau malam tangqadi selagi ne durung tek apa iddatuha iddah zauja wa qala ashab la yujbaru ra dipaksa sapa zauj illa fil haidatil ula kecuali ing dalam haid sing pertama
Waladzina utai ulama qalu kang ngendikake sapa ladzin bil amri kelan perintah birraj'ati. Kelawan rujuk iku ikhtalafu. Sulaya ono sapa ladzin mata yuqi'u at-talaqa ba'da raj'ah. Mata endem kapan meneh yuqi'u bakal nibake sapa zauj at-talaqa ing talak ba'da raj'ati sause rujuk. Insya'Allah pun keharap ngunuh sebuah zauj. Bakaumun mengkotai sautu kaum iku ishtarotu. Nyaratake sebuah kaum firro ja'ati intil merujuk. Ayum sika ingyento. Ngeker menguasai sebuah rojul ha ing imro'ah. Hatta tadhuro singko suci sik sebuah mar'ah. Mintil kal haidoti sanging mengenalah haid. Summa tahidho nuri haid sapa imro'ah. Summa tadhuro nuri suci sapa almar'ah. Summa insya'a nuri namun ngarepake ngono sapa rajul talaqo. Mongko kena nolak ngono sapa rajul ha ing imro'ah. Wa insya'a lamun karep sapa rajul amsaka mongko neruske perkawinane ngono sapa rajul ha ing imro'ah. Wabilan kelawan iku waqal sing akhiri maqala Malik wa Syafi'i wa Jama'ah. Wa qaumun bal utai satu kaum neh ku qalu berpendapat sapa kaum. Bal yuraji'u balik merujuk ngono sapa. Sapa zauja ing zauja. Fa iza tahurat. Moko nalikane wis suci ngono sapa zauja mintil kal haidati sange mengono haid allati talaqo. Kang wis nolak ngono sapa zauja ing imro'ah fiha indam haidah fa insya mongko lamun ngarepake sapa zauj amsaka mongko neruske nikahe sapa rajul wa insya lamun ngersake sapa rajul tolak mongko nolak sapa rajul wa bihi lan kelawan iki wau wa idza tahura tak teruse qala ngendikan sapa Abu Hanifah wal Kufiyun wa kullu man utai saben-saben wong istaroto saben-saben ulama istaroto kang nyaratake sapa man fi tolak sunnah ing dalam tolak sunnah ayu taliqa ing to nolak ngono sapa zauja ing sun ha ing zauja fi tuhrin ing dalam masa suci lam yamasa kang hurung jima ngono sapa zauja ing zauja fi ing dalam tuhur iku lam yara ora berpendapat ngono sapa man al amra ing perintah birrajaati kelawan rujuk. Iza tolak nalikane wis nolak ngono sapa zauja ing zauja fi tuhrin ing dalam masa suci masa kang jima ngono sapa rajul ha ing mar'ah fi dalam tuhrin wa ma'ana mau iku sertane kita iza nalikane kaya mengkono arba'u masaila utawa patang masalah ahadua utawa salah jenis arba iku hal yaqau apa ta terjadi apa hadat tolak amla. Asaniyatu dan nomor loro iku iwaqa'a lamun terjadi apa tolak wal yujbaru apa toh dipaksa sapa zauj ala raj'ati ing atase rujuk am yuk maru atau toh perintah tok ngono sapa sapa zauj faqat ahli blaqa. Asali satu dan nomor telu iku mata yuqi utolak ing dalam kapan yuqi unibake ngono sapa zauj atolaka ing tolak ba'dal ijbari sause dipaksa rujuk awin nabi utawa sause dianjurke rujuk. Arabiatu utai kaping papat itu mata yaqau. Ing dalam kapan yaqau terjadi apa baru pemaksaan. Hal yaqau talak fil haidi waqtilahum fi zalika. Wa ammal masalatul ula napun te masalah sing pertama iku fa innal jumhura. Monggo satune mayoritas ulama iku inna masaru. Angin mesti padha ndadeni sapa jumhur ila anna talaqo. Maring saat ini tolak iku iwako alamun terjadi po tolak fil haidi yang dalam haid. Oh tuda maka diperhitungkan apa bihi tolak. Wakan lakana po tolak iku tolakon. Likau lihi krono penghentikan inti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di hadis Ibni Umar. Murhu fal yuraji'ha. Kalau pada ngendikan para sama ulama, waraja'atu ta'i merujuk, ikulah takuno ora terjadi apa rujuk, illa ba'da tolakin. Kecuali sa'usai saya tolak. Warwa syafi'i an muslim ibn Khalid an ibn Jurej. Anahum sa'atumne.
Anahum saat mene poro poro menungso ngono iku arsalu padha kirim ngono sapa menungso ila Nafi maring Nafi ya saluna padha takon ngono sapa menungso ing Nafi hal khusibat apa ta diitung apa tatli qutub ibn Umar oleh nolak Ibnu Umar ala ahdi Rasulillah ing atas zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala jawab sapa Nafi, "Na'am ya diperhitungkan." Waruwan diwatake apa annahu? Annahu saat mene khusibat khusibat mau dihitung mo. Iku allazi fatwa kana ono apa kelakuan iku yufti apeh fatwa bihi kelawan allazi sapa Ibnu Umar. Wa amma man ana pun ta ulama lam yaro kang ora berpendapat suman hadza talaqo ingkilah talak waqi'an kang terjadi iku fa innahu moko saat meniman iku itamada berpedoman berpegangan sapa man umum qaulihi ing umume pengendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu fi'lin utai setiap tindakan o amal laisa kang ora ana iku alaihi ngatasi fi'al apa amruna perkara kita ora sesuai dengan perkara kita fa huwa maqata kullu fi'lin mau iku raddun ay mardudun tegese tertolak wa qalu lan padha ngendikan ngono sapa wau ba'du ulama mau amru rasulillah utai perintah rasulillah sallallahu alaihi wasallam biradi kelawan rujuke zauj mau rujuke zauj iku yusyiru aweh pengertian apa amru rasul bi adami nufuzihi kelawan ora terjadine tolak wa wuku'ilan terjadine tolak wa bil jumlah lan secara global fa sababul ikhtilafi mongko te sebab perbedaane fuqaha iku hali syurutu apa tau ta pira-pira syarat alati syarata kang wis nyaratake hak ing syurut sapa asyaru syarat fitolak sunni dalam tolak sunni hiya hiya syurut iku syurutu sihatin wa ijza'in syarat-syarat sing kanggo ngesahake lan nyukupi tolak am syurutu kamalin wa tamam atau sekedar syarat-syarat kesempurnaan faman mongko ta sapane wong kula ngendikake sapa man syurutu ijza ayya tegese utahe syurut dhuwur mau iku syurutu ijza ya kula mau ngendikan sapa man la yaqau ora terjadi apa tolak utolak alladzi adima kang ora memuat apa atolak hari sifat ikhlas sifat wa man taisa pene wong iku kala lamun ngendikan sapa man syurutu kamal wa tamam syarat-syarat kesempurnaan kala mau ngendikan sapa man ya kok terjadi apa tolak bismillahirrahmanirrahim wa yundabulan dianjurake ngopo arrujuk ila anahu maring satune tolak iku ya kok terjadi apa tolak kamilan hale sempurna walizalikan krana arene ku kamilan mau man utawi sabane wong iku kala berpendapat semen biwuku itolaki kelan terjadinya tolak wajabrihi lan meksa zauj ala rajaati ngatasi rujuk faqat tanaqadha moko temen bertentangan apa man Fata dabar mau kangen-kangen sapa sira zalika ing kono lah tanakut mau. Bismillahirrahmanirrahim. Man man talaqa fil haidi hal yujbaru ala raj'ati. Wa amal masalatu tsaniya iku wa hiya uta masalah tsaniya. Iku hal yujbaru apa ta dipaksa sapa zauj. Ala raj'ati ngatasi merujuk au la yujbaru. Faman moko te sapane wong ku ya tamada lamun berpegangan sapa man zahiral amri ing zahire perintah wa huwa uta zahirul amri ku al wujub alama ing ngatasé pendapat huwa uta huwa utawi bismillahirrahmanirrahim huwa uta al amri ku alaihi ngatasé wujub indal jumhur wala ngendikan sapa man yujbaru dipaksa ngono sapa zot wa man ta sapane ngulahadzo gelem nglirik sapa man hadzal makna ing kira arti alladzi qulna kang wis ngucapke sapa ingsun wa alladzi min kauni talaqi sing anane talak kuwakean terjadi wala mung ngendikan suman hadzal amru
utawi ikilah perintah. Huwa iya hadzal amr iku ala nadbi ing atase sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal masalatu salisatu. Anapun te masalah sing kaping telu. Wa ya halite masalah salisa iku mata yuqi at-talaqa ba'dal ijbar. Mata ing dalem kapan yuqi unibake sapa zauj at-talaqa ing talak ba'dal ijbari sause dipaksa. Wa innam man mongko satune wong istarata kang nyaratake sapa man fi zalika ing dalem mengkono-mengkono al-ijbar ayum sikayento ngeker mempertahankan sapa zauja ing zauja hatta tathura sehingga suci sapa zauja summa tahida nuli haid sapa zauja summa tathura nuli suci sapa zauja iku fa inna masara ang bisne dadeni sapa man zalika ing kono-kono ayum sikaha mau li annahu qurana satmene zalik iku al mansusu alaih sing dinas ning hadis fi hadis Ibnu Umar al mutaqaddimi kang wis dhisik qalu hale padha ngendikan ngono sapa man wal makna uta artine fi zalika ing dalem kono hadis iku li tasihha supaya sah apa raji'atu rujuk bil wati sebab jima fi tuhri ing dalem mangsa suci alladzi ba'dal haidi kang sause haid li annahu karena saat ini zauj iku lautol lako lamun nolak sopo zaujah ing zaujah fituhri ing dalam mongso suci ala ziba'adil haidhati kang sa'usih haid lam yakun mongko ora ono iku alaiha ing atase al zaujah minat tolakil akhari sange tolak sing liyane mau opo idatun idah li anna ukrana satune kelakuan iku kana ana apa kelakuan iku ya kuno ana sapa zauj iku kal mutalliqi kaya dene wong sing nolak qabla dukhuli sadurunge dukhul wa bil jumlah secara global faqalu mau ngendikan sapa man inna min syarti raj'ati satune iku termasuk syarate rujuk apa wujuda zamanin wujude zaman ya sihu kang sah bihin dem zaman apa alwatu ujima wa ala hadza ta'lili lan atas ikilah alasan yakunu ono iku min syuruti tolak sunnah termasuk syarat-syarat tolak sunnah apa ayu taliqa yen to nolak ngono sapa zauja ing zauja fi tuhrin ing dalam mangsa suci lam yutalliq kang ora nolak ngono sapa zauj fil haidati ing dalam haid alati qablahu kang sadurunge tuhur wa wa utawi niki wau hadza ta'lil mau iku ahadu syurutil mustaratati termasuk syarat-syarat sing disyaratake inda malikin fi talaqis sunnati dalam talak sunnah fi ma ing dalam pendapat zakara wasmi budu ing ma sapa Abdul Wahab murite Imam Abu Hanifah jenenge Abdul Wahab wa ammal ladzina ana pun ta ulama lam yastari tu kang ora nyaratake sapa ulama alladzi zalika ing murnalah hadza ta'lil mau wa innahu mangko sadune alladzi niku saru dadeni ngono sapa alazin ilama maring barang rawang riwayatake ing mas sapa Yunus bin Jubair wa Sa'id bin Jubair wa Ibnu Sirin wa man lan wong taba akan ngikuti sapa man hum ing Yunus sak teruse an Ibnu Umar fi hadzal hadis anahu satune Ibnu Umar ku kala ngendikan ngono sapa Ibnu Umar yuraji ngrujuk ngono sapa zauj ha ing zauja wa idza tahurat mongko nalikane wis suci ngono sapa zauja tolako mongko kena nolak sapa zauja ing zauja insya Allah mun karep ngono sapa zauj wa qalu lan padha ngendikan ngono sapa Yunus sak teruse al makna uta artine fi zalika ing dalem ngono lah yuraji uha fa idza tahura sak teruse iku annau sak temene kelakuan iku innama umira ang mesti diperintahake sapa rajul birujui kelawan rujuk ukubatan kena jadi apa jenenge punishment jadi hukuman lahu kangge rojul li annahu krana saat ini rojul iku tolako wis nolak sopa rojul fi zamanin ing dalam zaman kuriha dimekrohake lahu kuti rojul fi ing dalam zaman apa tolako tolak
Wa idza dzahaba nalika ilang apa zalika zaman. Waqa amka terjadi minhu sanging rajul apa talaku talak ala wajin ghairi makruhin ing atas wajah sing ora dimakruhake. Wa sababu ikhtilafihi mongko sebab selain buku mau iku ta'arudul asar oleh bertentangan pirang-pirang hadis fi hadzal masalah. Wa ta'arudu mafhumil illati lan bertentangane mafhum alasane. Alasane ana ijbarmu. Wa ammal masalatur rabi'ah utai masalah kaping papat wa ya halate masalah rabi'ah iku mata yujbaru. Ing dalem kapan dipeksa sapa zauj. Fa inna ma dhahaba. Monggo iku wangi mesti milih sapa malikun ila annahu. Maring saat menit zauj iku yujbaru dipeksa sapa zauj. Ala raja'ati ing ngatasé merujuk zauja. Litu li zaman li iddati krono suwene zaman iddah. Li annahu krono saat menit zamanul iddah iku az-zamanu zaman alladzi lahu kang iku wenang uti zauj fihi dalam zaman fihi dalam alladzi kena irtija'uha utai merujuk zauja wa amma ashabu ana pun ashab iku fa inna ma fa innahu mausatun ashab iku inna ma sorang mesti dadeni sapa ashab fi hadza in dalam kila masalah ila zahiril hadis li anna fihi krana satu iku in dalam zahiril hadis apa kalimat murhu fal yurajiha hatta tathura padahal mengkono doake wadzalika murul hadis ala annal muraja'ata ing atase sesuatu rujuk iku kanat ana-ana apa rujuk iku fil haidati dalam haid wa aidan lam nafa innahu mongko satemene ashab iku kalang dengan sebab ashab inna ma amara inna ma umira angel sing diperintah sapa zauj bi muraja'atiha kelawan merujuk zaujah li alla tatula supaya dadi ora suwe alaiha ing atase zaujah opal iddatu iddae fa inna ukrana satu kelakuan iku idza waqa'a nalika terjadi alaiha ing atase zaujah opa tolak tolak fil haidati idil haid lam ta'tadda mengko ora beriddah ngono sapa zaujah biya kelan haidah bi ijma' fa ing kulna mengulam ngucap sapa ingsun innahu ka satmene innahu satmene zaujiku yuraji'u merujuk sapa zaujah ing zaujah bi ghairil haidati indam selain haid kana mengko ana apa zalika munalah bi ghairil haidah alaiha ngatasi zaujah iku atwala justru lebih panjang wa ala hadza ta'lil ing atas iki la alasan kaya mbagi mawasa yugya apa ayya juza yang kena apa iku utolak numibak nibakake tolak fituhri ing dalam masa suci ala ribak dal haidhati kang sause haid fa sababul ikhtilafi mongkota sabab ikhtilaf huwa ya sababul ikhtilaf iku sabab ikhtilafihim sabab sulanya buku hak fi illatil amri ing dalam alasane perintah birati kelawan rujuk walhamdulillahirabbil alamin.